Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bermagi di channel itu Pawarepa. Halo pemirsa semuanya. Tadi dino iki sore hari ini kita mau ater-ater. Aku ambek Warepa kuwi dijaluk Tulung Bude ater-ater guys. Jadi ater-ater neng mbah 6 panggon, mbah 7 panggon, garo pirang panggon ya. Jadi iki wis mulai usung-usunge ya. Sing budal iki mau aku ambek Warepa. Bude ambek Mbak Intan kuwi ngeterno sing koyo gadung ngono-ngono kuwi. Iya, lho ngapa? Lah iki lho wis apa mbek baju sing mbak karo pilih iki lho sapa? Iki lho. Lorone sapa? Anu. Lek karo karunan ku lho, Lek Sri. Wes kasih biru-biru ya. Guys, ki mulai genjong-genjonge iki ya digenjong. Bener. Ki ya iki. Nah, iki ora iki gone baru. Wes iki tok, sing loro ora. Oh, ya wes, aku berarti ra sido genjongi nek no. Ayo semangat ya. Mae. Kene wae kowe bentek ira ya. Iki lek dames. Iki Mbak Winda. Mbak Winda. Iki pokoknya sing dhuwur iki Mak Damis. Iki Mbak Winda. Iki Papa. Beda-beda ora? Podo ya, telu iki podo ya. Papa, Mbak Jessica. Papa, Mbak Jessica. Bapak Lupi. Nah, iki sing enek jangane iki Benda. Winda. Wis ora kowe. Ya udah mboten Mas. Wah, lah paket ae cah iki. Tapi aku paket rada kulit. Yo. Karo anjir. Wong nggih, Mak, monggo. Ya Allah, sibuk. Kenapa wonge milih mlaku? Apa? Anjir, 6. Wow, apa itu? Pakai wah. Apa kuwi? Wala angine. Satu ya guys, kalian tahu. Gak pakai optik lagi. Tapi Oh, apa? ini tuh eyeshadow. Eyeshadow. Eyeshadow pencil. Nanti ya. Nanti saja ya. Terima kasih ya TikTok sudah memberi saya sampel sampai 6 sheet. Terima kasih. Delok 6 sheet, guys. Thank you. Thank you, Kecai. Aku juga naik video kita aku kontennya aku ngeter tapi ini aku capek. Aku kan datang bulan mens pertama. Loro. Terus gak sedih ini kok. Sedih ini iya. kan literally kan per hari pertama kan. Ketambahan aku wis mulai soko isuk sampai awan aktif. Terus mari ngono ijek apa ber ya terus mari ngono dukun ijek nangis aku wis ambek kudu nangis, kudu emosi, kudu mangan uang, kudu ngenal uang. Komplit sudah Kene anu, kene padha ya, bene. Jadi agar buka siji buka kabeh. Saut-sautan. berangkat. Oke. Yes. Jadi aku dino keloro dek ini dan ini dino pertama. Makanya ndeknya aku tengguri turu. Aku Ini jeda sih ya berarti jeda sih berarti kita ke Merah. Indah dulu. Ben piye ya ben anane. Mbak Jessica mek Mbak Palpi nang omah pura. nah aku Masih maksudku iki Mbak Jessica sik. Aku terus mari ngono langgek ning Mbak Indah. Mak Damis, Mak Pah. Terus mari ngono ning gone sapa kuwi? Lah kaya niter-niter. Terus ning gone Mbak Palpi. Iki kudu ning omah kabeh para kuwi. Apa pada liburan. Ya wis, ayo wis. Berang-berang mau Yo. coklat filament rem. Iya teratur guys kita. Oh enggak, Mbak. Monggo, terus saya berangkat. Udah sampai. Wes langsung. Urung duduk. Urung dodok. Muncul sih. Terus bapak nang terminal mau. Berarti Anda hari ini
liburan? Tidak liburan, gue tadi pagi ini bapak gue perpanjang SIM. Berarti dia aku pray tapi tidak liburan. Tidak liburan, gimana turun sama siut no enak. Bapak gue ayo. Sajam gimana lumayan. Diingi ambek saiki iki hari tersibukku Mas. Iku diingi ya, berbuker ya melayu bloro ya. Ya tak oleh kita bluru aku ngono. Melayu bloro terus mari ngono bar ki cek marani neh ning gone apa merah terus bilang mulai ya Allah. Mulai wis sampai jam 12. Wes bengi. Apa jam 12 sudah jam 11-an. Mati lampu sak terbuat. Iya soalnya ngobong. Ternyata aku lagi erong. Sing dhuwure Mbak Nita. Pasar terminal ku ya, Mbak. Terminal ku makan. Terminal. Udah janji. Terminal langsung gak terjadi. Terminal Beda karo wong ngene iki Mbak iki dari Ibu. Oh iya, terima kasih. Terima kasih ya. Repot-repot Kak. Tidak diseret-repot Tidak. ya. Mau ayo. Nanti sore aku loh, aku mau tekan enak jam bro. Ora bendi di Pak. Jam 12-an tekan. Terus laren dilu HP nanes kayak iso turu langsung bapakku mau jam. Ayo ngono. Aku satangi gerik. Jadi aku langsung ya aku Iya. bingung Mbak Palu. Langsung ya, Mbak C. Makasih banyak ya. Oke, iya, Mbak. Kan gone ndi arah Bojonegoro kok Mbak. Nggih saune. Oh, aku roh sing ibu kan tahu anu. Ya ya, roh kuwi sing sepur munggah ya. Heeh. Ya. Oke, Mbak C. Oke, dadah. Guys. Lanjut. Titip nggih, Mbak Mur. Saya mak ini lagi mantu. Ya pas ngono wis gak usah Nggih. Mbak Mur. Nggih, matur suwun nggih, Mbak Mur nggih. Yo. Lanjut, guys. Iki ban omone mae. Iki dititipno Mbak Mur soalnya sare. Karo Mbak Palupi, Mak apa? Mbak Indah. Mbak Winda. Mas guys, lanjut lagi ya. Masya Allah, tabarakallah. Ini jam 4. Terus minggu ini Iya, aku mang mikir ngono anjir. Guys, wis tau main Mbak Winda. Iki Mbak, kita tinggal, Mbak. Gue apa? Enggak, tak tinggal. iki beres sing golem apa ya? Mbak Indah mutusi Kinara guys, saya salah syuting kok kemana sak tenan ning gone Mbak Indah. Lanjut kita mau ke Mem apa? Aku tekan waktune guys, ki jam 4:01. Iki saya wis tak kon wis selesai nyuting wae wis digigit Mem apa aku yang ngono. Pasti ngomong kene. Lah kayak nek odong-odong golek penumpang guys. Ujian. Siapa penumpang siapa kayak? Delok guys jamnya ini macam wis pokoknya kuda-kudakan guys ki. Bar iki Mbak Palupi terus paling adoh Mbak Winda. Wis. Mare waktune guys, tenan gak beduk ya aku. Waktune walah. Ubet-ubetan. Cuman salah. Kok sepi banget tuh. Ini Roma mak papa ya Allah, please. Roh ya Allah, roh. Wes. Roh din ya. Roh mama apa? Hah? Roh mama apa? Mama. Tengok mama apa? Tengok mama. Ya wes. Oke guys, jadi iki perjalanan ning gone Mbak Palupi. Iki paling aku tekan ning gone omahe Mbak Palupi sekitar jam 5-an. Saiki jamnya ini. Oke, sempat 47. Waduh guys, soalnya tenang. Ini Iya. walah. Dia Kedung Tuban. Iya. Iki wis gaspol aja. Masya Allah, Jan main Mbak Palupi. Mbak Palupi yo bedino PP lho bayangin aja. Bendino. PP. Ya Allah. Masya Allah, tabarakallah tenan. Mbak Palupi mbok WA ya? Tak WA, cek centang loro. Mbak telepon pesan. Kong.
Jajal telepon. Yes. Tak telepon sih. Yo lah yo. Dicek keke marai ora gelem ngapalno dalan kok. Lah aku ndak tahu Aku lu ndak tahu loh. Nek iso puter ngene, gak tadi gari dalan. Anjir laran kecablasan guys, delok iki. Yo, ayo. Yuk dalan iki lho. Masya Allah, tabarakallah, rame guys iki. Pol ramene pol. Pol-polan nek iki ramene. Kirene. Siwa penangan mang dalan mang kene. Dalan mang. Ndi? Mobil lewat lorong. Ndi? Oh iki. Ki tikungan mengerikan ini. Pertigaan deh. Iya, pertigaan kok tikungan. Mati. Bisa. Cedung berapa? Kok yang jelek kuwi? Kasih jam gitu. Oke guys, tadi kita wis bar konggone Mbak Palupi, wis tumbak Mbak Palupi bering. Tapi mang ya, Mbak Palupi iki di uduk adus beradus wonge. Uduk sedang adus uduk ya beradus wong beradus ngono iki piye lah. Wong beradus ya. Janduan. Jadi Jadi gak tak syuting guys. Wis pokokan iki aku juga obrolan waktu guys. Iki lho wis jam 5 luwih 7. Iki aku rong ning gone kidung rong ning gone ndi? Apa kali tidur? Kali tidur Mas Sam. Makanya iki soman hubung-hubungan guys. Kuda-kudakan Kata ini aku Tapi kuda-kudakan sampai alhamdulillah waktu. apa? Kene gak poso, maksudnya kene gak usah bingung buka. Iya. Kata ini kena kuda-kudakan ya ambek waktu. Padahal waktu gak melayu Paling anjing. sibuk banget. Wanita karir. Ember. Ngeri. Ngeri banget. Ngeri lele. Waktu padahal gak melayu, tapi kena gudak. Ya parah. Guys, dadi ki ape langsung OTW ning kali tidur ya. Kapan dilah Mas? Nah, iya makanya kita balap ya. Wes guys, Padat sekali lemak padat guys sih. Tenan. Wes guys, kita dulu kok bakal tak syuting lagi. Dadah. Oke guys, tadi ki cek tekan kene. Iki pintu masuk guys, tapi orang gone wonge. Ini wis jam 5.47. Untung kene gak boso guys. Maksudnya yo gak menguntungkan sih antara puasa nih gak puasa. Cuma maksudnya kene gak bingung buka. Iya. Salat ngono lho guys. Soalnya juga kondisinya podo beda urune podo men. Cuma nggih aku menggok yo, aku sampai maju. Dan gini pelangnya hidupno iki. Iya. Maksudnya piye kok Pak ngono kuwi kan. Siap. Aku langsung rem dua dek masang. Langsung mundur aku gak wani aku guys. Aku sih masalah kereta es Plus. gak bisa aku gak berani. Tinggal cek Wes terus. petang guys. Cek terus cek. Terus penggok kipa. Iya. Terus. Kita kowe. Kalau makan cek lah. Cek berang kilo juga harus. 3 kilo enek guys. Iya gak sih gak harus. Ini keretanya dia anjing. Oh iki. Iya. Kok ngeluh? Iya anjir. Ngeluh anjir. Aduh mataku. Mari ngene iki ana koyo apa ya magnete ning rel keretane. Ya, Oh jadi keretanya mah. jene. Nanti Anak-anak. kadang lewat ya tau gue. Sokono berarti. Mana sokono? Ya saka kono. Tebak-tebakan saka kanan ke saka kiri. Sokono sih. Aku saka kono nih. Kono. Tapi gak mungkin sih saka kono mesti. Tapi kemungkinan bisa warna kan Iya. di Jakarta ya. Ke Jakarta sok sih. Ke Jakarta tuh. Gak sih. Gak mau menebak. Tapi kayak feelingku saka kene yo. Oh kan bener palingku. Ki. Naik kereta api. Duh, tapi kok sejalur?
ngomong. Jalur gak sih? Gak, mang kono yo. Kono kan dua. Piye wah? Iki koclok mesti. Endi le? Iki gak sih, Cuk? Ora le, masuk kanan nih. Iya ile. Karo anjir aku. Iya gak sih? Karo. Sumpah wah. Wah megah wah aku gak roh wah. Aku gak roh, aku Iya kuwi mang wah ketenan saurung-urung iki kok. nganan terus lagi ngiri. Wis tok, ketoke iya ketoke. Ndi iki parkir kiter ndi iki? Kiter iso ndi kiter? Kiter. Masya Allah. Kiter ke. Iki iso. Ih, guys. Nggih Pak, Bu, ngapunten nih. Met. Nek kiter nggih. Nggih. Nduk, Dang. Oh, naon yo, Nduk? Nggih. Nggih, monggo. Terus iki goblok e nek ngurui. Pintu anjen. Ndi? Aku soalnya arang merene, aku merene mau peng siji. Nek gak loro. Malah katanya gerdure dicopot deh. Kerdu. Iya, kayak gini lho kok. Kok biyen kan kok rajut-rajutan ngono gitu. Iya. Saiki dicopot terus. Gapok apa piye ya? Ndi sih Mang Di, lorongnya Di. Oke. Iki. Itu ayo iki sih. Bismillah ya Allah, bener ya Allah. Ya Allah, tolong ya Allah, bener ya Allah. Aku wis wegah golek omahe wong ya Allah. Bener gak ya? Karo. Bener gak ya? Karo mbak aku. Kene tenan berai. Gawa kok gue nek kene brusuk lah iso balik malah. Aku lali, aku larang merene. Angger merene, aku angger merene pokoknya turu. Pas turu. Kayak prank gak? Iya. Prank. Oh iya bener. Iya. Bener. Iki terus belok ae. Heeh. Iya, Wis bener. wis bener. Bener alhamdulillah. Gas. Wait, Bah. Oh iya bener kene, aku lelengku kene ki. Jauh. Kiwa. Oh iya bener. Bener, Bah. Malah iki penglihatanku pas bengi ambek awan beda anjir. Enggak juga, maksudnya malah iki lorongnya mangki aku ki kayak lorongnya ki sairengku bambu rupane dicetrokno pink. Terus saiki omahe wonge ndi? Anjir ono gak sih? Pokoknya ngarepe langgar. Yo gak. Ya cek rono sih langgar. Lanti Memang gak enek lorongnya. kayak nek kayak pring-pring gapura ngono ku yo. Jadi ini yo saya yo untuk setengah guys. Kejablasan. Wis ora apa-apa. Dundi. Kalau palu bima kejablasan. Iya. Iki yo kejablasan. Wis ora apa-apa urip kejablasan. Kedua, Ndi wa? Ndi le. Ndi wa? Lu masjid. Kenapa ta wa? Terus Ndi wa? ndi? Aku tak lali. Tuh kene pi wa? Udah ngelewati masjid ya, Mbak? Jasa sono jasa. Kudu sasik-sasik ae wa. Apa belok ngiwo kono? Ora kok, iki lurus wis Iki. teko. Iki yo. Ya iki lho, kilo ya Allah, Mama Winda guys. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Aku ngasih Alhamdulillah. kan jadi wangi terus. Lah jeblok ini penan. Ya enggak sih. Kita pakai sirup bed, guys. Ya saya. Di sendalku. Oke guys, tadi iki mang wis bar konggone Mbak Winda dan alhamdulillah iki Guys. wis bar. Ini spesialan pulang jam 6.37. Makanya ngobrol suwi guys. Yo sharing. Yo kan maksudnya dulur ada ora tau ning omahe masa yo mau ngetrafik Oke, guys. nyuk. Terus mulai Langsung mulai kan ya sungkan toh guys. Yo berbincang-bincang dulu lah bersama Mas Wan dan Mbak Winda. Dulur aduh guys maksudnya yo aslinya gak ada aslinya yo saka Ngadu cuma tapi kan yo lagi berumah tinggal di sini. Jadi yo gak apa-apa jenenge yo sisik iso dijangkau ya yo diparani no Mas
saya kan yo. Lah aku kae gak mbok parani ya, Le. Jangkauannya ndi, Nduk? Jangkauan pesawat Nduk. Pak pesawat sekali pikir piro, Nduk? Nduk. Macam-macam gue kan malah parani terus ya kayak gue malah aku sesuk aku nginep nang WM. Iya malah Nek gue jadi- jabung, sekolahku yo tetep PP jabung pawam. Iya, apa-apa. Jabung jadi pas ning jabung kae po enak yo. Mas, seger. Lingkungannya asli lah. Aku semelok Enak. kowe terus ya pokoknya. Awane adem, banyune adem nyes-nyes kok. Walah ger Seger. seger tenan. Sudah selesai guys, alhamdulillah alamin. Masih dua perjalanan. Jadi kayak perjalanan pulang, muka tidak ada hal satu apapun. Aku sih Amin. betul tak pasang. Iya Sudah ngatalani. barang dulu. Iya. Saya tak Tak ngerti pasang. sih aku guys. Iki soalnya ya apa minggu bareng guys. Soalnya kita kota guys. Iki juga mang digawani apa? Es teh piring. Tiga wani teh, tiga wani apa-apa. Saya besaran gede langsung Oke guys. mengganggu kendaraan lain. Kok tak lanjutnya ya dadah.